Oh jalur dalane nang Klaran. Sama anake Mak Yem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo-bolo digarap review dalan trail besok ya, besok hari Minggu tanggal 24 September ya. Ini waktunya besok sekitar jam 9 kalau nggak salah ya. Pesertanya ada sekitar 400 lebih katanya sih. Iki ketemu Pak Sanipan iki sing gawe dalane wingi. Muarit wong iki. Ngendi Kang iki? Ngendi ae? Iya iki. Iki rono kuwi. Wah. Lor dalane. Dalane es krim lho. Iya iki. Ndak iso tenan wae udan iki ndak iso iki. Kaya ngono kuwi kok dalane. Sing sor enek sing jurang. Seratan kono sing paling unjuk. Sing paling unjuk. Saliyane iki? Heeh. Iki angel banget lho iki anu oyot iki. Cilek di Nah, tak sepile komburi. Oh, dalane. Kaya ngono lho, Laran. Iki wilayah angker lho iki asline. Blambangan iki. Wilayah angker tenan iki. Hati lur besok mubeng-mubeng. Lah iki sapa iki sing gawe posko iki wis. Nah iki lur wis digene posko iki. Sesuk arepe ngombe-ngombe. Diawet ana iki. Diawete. Oh salah iso tekan iki. Iya. Sing iso tekan kuwi. Wah, iki minggu rono kae. Oh. Kuwi lur dalane minggu nang kono kuwi. Iki penak iki dalane. Ndak angel. Sing angel ya ning kono tok omah ya. sor. Oh ning sor. Lek mudhun kowe terus Heeh. nang sorone kondang. Ayo tukene ra apa-apa. Iya. Iya. Ayo. Iki ditemani Pak Sanipan iki. Ayo. Sing garap dalane iki. Engko balik munggah meneh. Iya. Iki dalan sing ekstrim. Kok bui. Amat. Kok bui. Ngeksplor iki dina carane ndelok situasi dan kondisi gawe sesuk lur. Ya lek genep 500 ngono ya lumayan ya. Jarene sik 400 punjul titik yang jarene. Ekstrim iki. Iya iki. Dalane lur lek kongsor ya kondong. Nek kongsor. Dalane ya ekstrim munggah iki jejeg. Iki. Iki. Kok Sanipan iki. Besok aku lagi delok ki ning ndi ki sing pas ki. Esuk setate ning Brunggolo jam pira, Kak? Jarene. Jam 9. Jam 09.00. Paling yo ora nang jam 9 Wes bang. Ato. Wah, kuwi ora. Kuwi ya angel lho kuwi. Pausi sing wis anu, rene. Jajal wingi. Wis ora ta lek mengarep enggak? Wis. Ora melok sampean. Apaan? Oh, ora melok. Terus. Heeh. Udah wedok. Lah kuwi kurang dhuwur banmu Kak ya. Wah, metune kene iki. Tune ngene lho. Alas e. Wah, alas rajang iki. Iki sik mudhun iki, Kak. Oh, tapi dalane ya anu ya. Jan. Iki pas awakmu iki sing garap iki. Iki penggarape yang nyuburiku iki. Penggarape lur.
Walah, iki nyangalas kok lali aku. Suwirare nih, masyaallah. Iki nyandi iki. Terus medun. Iki sing medun neh. Tak kira lek rene iki. Oh, alah. Wih, kene iki yo takar-takar tenan lho iki. Tapi kene wis danu lancar sampeyan ngeteburi ya. Lancar. Dalane larat. Wih. Ngeri. Mlaku lo laran. Kayak gua wae. Iki lek di video yo. Kayak running kene ya, gekmu nggih. Iya. Ngapi lho. Mundak. Iya, aku ro nek anu Fauzi. Iki sing jurang. Walah iya. Wah, iki lek iki yo. Nah, iki lek dinyanyi sok wong 100 ngono wis tenan iki Yan. Oh, yo ngono lho. Lur. No. Jurang lho. Bar iki entek San sing jurang. Gak sik meneh sing paling onjo ning sor. Ning besar ku ono. Alia. Iso takane kok ngasih. Ayo. Aku mang arek rene mah tak kira wis peteng. Wah, oh njulur dalane nang klaran. Sesuk ning kene iki setan ben kene. Sapa sing ning kene, Kang? Sesuk setan ben ning kene. Ora ning. Anak ning sor kono kok paling. Panitiane ndak enak sing rene, salenan. Ora. Iki kayak tanda-tanda kuwi. Merek sesuk, Lur. Aja lali, delok sesuk, Lur. Mbrenggolo ya enek. Mulai nek Mbrenggolo start dan finish. Enek permainane ya nek Mbrenggolo. Dekat rumahnya Mas Angga. Permainane. Engko tak sepile lek pas munggah, Lur. Tenan ngeri pokoke. Weh, iki sing cilaka. Tak gelem pecah iki. Jak. Ora. Harap lah iki, Bang. Mlaku lho kesel urung pekekeh-pekekeh. Oh, iki sing sik kene iki, wong. Urung sing yang ngripati kali, kulon. Ngripati kali. Lek kene rada penak, Kak, lek iki. Tapi iki malah pikir ngene. Iya, oh ya to. Gak ya tiratilang yo. Iki sesuk lek ana sing ndonga ge udan. Nangis tenan pokoke. Iki. Lah iki sang wis teko meh teko dalanan lho Kak iki. Oh, alah. Aku liwat kene iki sepisan ya, sepisan iki. Aduh, ome. Nih. Sama Pak Sanipan. Dalane sik didandani neh, Lur. Sesuk gen penak. Karo tim penggarape iki. Sing lokasi kene, Lur. Iki lokasine iki Sergani. Besok kira rada penak, kerja nyulek masalah itu lek nyulek nang mripat ya bahaya iki. Nah, review di sore hari ini sekitar jam 4 waktu Indonesia Barat. Ditemani sama Pak Sanipan. Katul. Iki tandane. Cek rono ya. Tak kira kejakno lek tukono lho, Kak. Tunggon mulai mano ke? Ya. Oh. Sering ngene iki.
Sing wingi enek sing anu kesasang. Iya kesasang. Walah, iki lho. Loh. Wah, iki masuk iki. Masuk iki. Tapi sombo Kak ya. Pisan. Wis ping pira iki eling garap iki? Pindho. Yo pisan. Pisan. Lho, sing ekstrim. Kok dalan kono kae. Iki lek kalau sarkono ora yo Kae masalah anu, ale angel iki ora diancan-ancan. Ancan-ancane kan sing kene iki. Iki sesuk lek ndelok ning kene iki, tapi iman sing kono kae, ning kono kan yo teker-teker tenan ning kono. Nih lur, nggone ngono kuwi. iki sing masang nyemplung ngene gini. Sing nyemplung sing Tak bruk iku aja. Nah, iki tak sepit teko kene sik. Engko munggah engko tak wene video maneh. Iki ora gelem mati.